jenenge wong. Ngaji. Mulai saka huruf alif fathah A, alif kasroh I, alif domau. Alif fathah, alif kasroh, alif domah. Nek diwaca A I U artinya aku iki urip. Gak paham dalange radong. Catet nek ra iso catet aja meneng ae. Jatuh harga dirine dalang. Sampe lu kebuntut rambut iki lho mari lolak apa lho. Ngono pengen rabinah iku lho sampean. Mbok dipsi. Wong urip niku asale saking pundi Mbah Yai? Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Lah dalah. Bak fatkah, bak kasroh, bak domah. Nek diwaca babi bu artinya bapak rabi ibu. Oh. Tati itu balita nganti tuwa siklus kehidupan sing dijenengo urip. Lah wong urip kudu golek gendaan ta ora lho. Ya. Sampeyan ngerti dalang lho. Aja wek gondrong rambutnya nanging pikirane pekok. Sampene dindel wong akeh. Tenan aku cara ora ngantuk tak bacok ya. Bacokne, Pak. Bacokne, Pak. Lho sampean iki minangka patuladane kanca-kanca yoga pesinggian. Sampean gak sanggup bacok, kersane dibacok kalih no. Jek, Pak. Wah, tak kira jek mendem. Gila. Iki lho ndasmu ki lho, Be. Ndasmu diadai piring ki lho. Masang. Hoi, ndasmu diadai piring karo cacah ki lho. Wah iki tak tambule ndek bengi yo ngene iki to. Masaku wae. Piye, Be? Apa maksudmu apa? Urip niku napa? Urip ki ya karo rip. Ngono lho. Urip ki ya urup. Dalang. Urip ki ya dalang apa to ya urip kok urup. Lah ngono kok tanggapane larang iki lho. Sampeyanku modal piwulang dalang ku panggone ning ngarep. Iya. Cara bis sampeyanku supir. Yoga-yoga kabeh sing nonton kuwi penumpange. Sampeyanku dindel wong sakmene kaya kok celometan lambene sampeyane. Tapok piye? Rumahku dalang ambek seneni. Terus aku lek urip ki dudu urup apa njajal aku pengen takon karo kowe. Lah nek ora ngerti omong ket mau ora kok judhekne petugas. Kene jekengane pusat trimo dikolong ngono. Kene jekengane pusat trimo dikolong ngono. Ya wis aku ora ngerti. Bocah ndase kaya neker kok leh. Kemplinti. Neker meletek kok ya. Lah justru sirah kaya ngene iki gundul. Kuwi kemampuane keluar. Lah nek sing dawa ngene iki pikirane kebuntet. Kebutuhan rambut sampean ku sadar lho. Layak kok. Takon lho. Layak. Aku kan mau tolah-tolot kok. Sebutan rambut. Luwe enggak kebuntet neh nek kulite iki diklontok. Kuwi engko kowe luwih padang mikirmu. Luwih cerdas neh malah. Heeh, luwih cerdas neh. Ketok sak gulune. Kowe modelmu kok wong loro kok mutilasi to. Lah kowe ngerti ora urip? Kowe jelasne iki lho kok. Jelasno apa sejatine urip? Sampeyan sak ora wani urip iki genakno penonton ben ro. Apa artine urip? Aja nganti kleru, urip ki kudu mok genane tenanan. Lek kowe nganggep aku kleru, judo kleru tidak masalah. Sing penting kowe kudu jelasne. Umpamane lho Pak, nek sak genano. Kok tak bereki gunung ngono lho. Masaku kok dalang kok mbok bereki gunung. Ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Tidak menyinggung perasaan orang lain. Bisa dipercaya kata-katamu. Jelas bisu dong. Bisa. Nek sampean pengen ngerti artine urip, apa? Kuwi jane sampean kudu ngerti ana ngendi dununging kayugung susuing angin karo banyu perwitasari sangkan paraning dumadi. Oh jangkrik, lha kuwi lakon sore mau. Sampean kowe dalang apa piye? Sampean tiru-tiru aku, sampean iki jane ora ngerti apa-apa, niru-niru aku sampean iki. Ngaku ora? Dalang ora ndek parikan dhewe. Jangkrik. Dalange masak nurun kowe ben. Nurun aku catetanku ning tas iki dijekuk terus diwaca. Ditokne bengi iki. Wah nang sore teko sore mung kuwi to. Kae menakmu to. Lho gen kuwi. Layak tolah-tolah ae berarti ya. Nek kene dhuwure ilmu, dhuwure catetan ilmu bareng wali lha kok catetan utang tok to. Lah iki sing sastra jenggo rung takokne Mas. Apa? Sastra jengkol ndase ya. Sastra jendra. Sastra jengkol iku kan mangan pete kae mau. Kayugung susuing angin banyu perwitasari karo sangkan paraning dumadi. Bayuh rungokno do. Biasane pelawak lek ngene iki gejala gendeng biasane. Biasane nggih. Heeh, karena ilmu sing durung wayahe. Ilmu urung wayahe metu ditokne. Lho tenan lho, sisip sembire ndase iso kemeluk. Halah. Mulane to melu pengajian.
Nek prei ku pengajian aja ngurusi koi wae lho. Lah kuwi hiburan lho. Hiburan apa padune blantik koi kok hiburan. Wotongamu. Sabar sabar. Pokoke dalu menika luar biasa. Mas TP uteke encer. Encer. Saking encere ben isuk metu kok kuping. Alah kuwi kopok. Kuwi ora utek ya Le kok ya. Ayo Ndang. Lah, benerno. Sampeyan nek pengen ngerti artine urip jane wis diwarai kecilik liwat ngaji. Ngerti ngaji ora? Ngaji. Ngaji sapa ora? Iya. Piye Desal? Piye? Ngaji ya ngaji, rumahku kene iki ya gerang rumahku. Aku biyen ya sekolah ning madrasah rumahku. Cilikane ya tau melok TPA ya coba seneni kok iso. Lho, iki biyen paling SMA-ne ning Man. Ning Man ra tau mlebu Man iki kancaku. Akhire ning Man bakul lombok kancaku Man kae. Mane madrasah aliyah, Pak. Walah rumah sakit kok jenenge wong. Ngaji. Mulai saka huruf alif fathah A, alif kasroh I, alif domau. Alif fathah A, alif kasroh I, alif domah. Nek diwaca A I U artinya aku iki urip. Gak paham dalange radong. Catet nek ra iso catet aja meneng ae. Jatuh harga dirine dalang. Sampe lu kebuntut rambut iki lho mari lolak apa lho. Ngono pengen rabinah iki lho sampean. Mbok dip. Sapa kuwi ora dudu dalang sing iki kae. Oh engko padha gondronge tapi dudu iki. Beya cok ndias. A I U aku iki urip. Wo kuwi. Lah wong urip niku asale saking pundi Mbah Yai? Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Lah dalah bak fatkah, bak kasroh, bi, bak domah. Bu. Nek diwaca babi bu artinya bapak rabi ibu. Lah dhuwur ilmu. Percaya ora? Masalah bapak rabi ibu. Bibu nyolot pucet dalange nyolot pucet to mungsu ikrok loro pedhot ta pasire. Aku kok rong teko kono ta aku. Ora mudeng kowe. Nek guruku kae piye to Pak Yai nek mulang aku ki. Kados ngaten nggih Rama nggih. Heeh ya ngono. Berarti wis paham ya? Paham. Aku ngerti nek kowe iso nampa. Nampa. Krungu ora? Aku kok rong teko kono. Rambutnya disisihne ben krungu. Kuwi babi bu. Bapak rabi ibu. Bapak rabi ibu. Terus lanjute ngongkon ra tau mbayari. Masaku. Lah engko tak goleki tak catetane ngono lho. Ilmu ki ngono dinemune kanthi laku. Pikir bacutane terus babi bulah. Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda tanya. Lah iki urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda tanya. Dadi urip kuwi diwiwiti saka tanda tanya. Jawaban iso ora? Sik to, artine urip mau. Aduh nyolot pucet, Be. Diwiwiti saka apa? Tanda tanya. Lah, sampeyan ngerti ora urip diwiwiti saka kapan? Lah ya kuwi. Urip ya diwiwiti saka tanda tanya kuwi mau. Wis ngene kok ditanggap larang-larang. Kenapa iki? Apa? Urip. Kowe rene yo. Mas aku. Engko lek nek dagelan pecah biasa mas aku. Kowe rene yo. Kenal ora nih? Mas aku jarak epe kowe iki. Apa kuwi mau tanda tanyane apa? Tanda tanyane karo jelas. Iso jawab kuduan iso takon iso jawab. Kono ben kenal. Iso gelar iso gulung. Iso adol iso anu sadol ya iso tuku wae. Jangan menjebak ya. Kowe nggawe sampe enak ya dhewe. Kowe diwalik ya bosokno lho kaya. Dadi urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda tanya. Nah, hurufe kuwi tak fatkata, tak kasroti, tak domatu, tak fatkah, tak kasroh, tak domah. Nek diwaca ti tu. Artinya urip kuwi diwiwiti saka ta kuwi balita, ti kuwi nganti, tu iku tuwa. Oh. Tati itu balita nganti tuwa. Siklus kehidupan sing dijenenga urip. Lah wong urip kudu golek gendaan. Paham ora kowe? Ya. Sabar Mas, sabar Mas. Sabar Mas. Guyon lah kowe. Mas. Aku guyon. Wong mek golek gendaan lho. Kancane di Mas sampean mriku mawon. Aku ora sungkan Mas. Sungkan karo Pak Lurah Joni Hunter iki lho. Sunan. Mas aku wong mek golek gendaan
nyalahke kancane tatitu. Masaku rumangsa urip kok tatitu. Ya ora sangkrungane gurem ceceker. Ayo jajal ngene sikilku nendi ngene. Sikilku nendi? Manggawa kok tanggung jawab. Kok omah nggawa lho. Sikilku nendi sitoke? Mengkalek sitok iki lho. Aku nek petu sikil ilang tak bacok kene. Tak goleki, sini, sikile. Lho, Masaku dalang kok arep mbok gandeng sikile lho. Oh, dalang kok kelangan sikile ngeprak terus piye? Kok terus bek. Yo nganggo sikil sitoke sing ampluk pisan rumasaku. Sinambi kalane nganggo. Lho iya no. Gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet waton Lah. slamet. Heeh, Mas. Ana Angel. Trotak. Tapi itu. Enggak kae. Wow. Iki omongno pisan, tati itu ngono. Kan Apuk pisan engko. Nek iki ya jelas wis paham. wis paham wong akademisi isi Mbak ya. Nggih. Isi pinten wulan? Isi sekolah. Oh, institut to. Seni Indonesia. Ya, anu kersane warga masyarakat Kebo pirsa asmanipun Mbak sinten panjenengan? Nggih, kula nami kula Angel. Angel. Nggih. Wah, iki sing dienggo enggak Angel to. Ganjel. Ganjel. Niku ganjel. Mbak Angel Saking pundi? Saking Kula, Nggih. kula lokalan mriki mawon. Bar anu sampeyan saking lokalisasi pundi? lokalisasi lokal aku. Oh dadi Kediri kene Mbak sampean. Nggih. Ya ning Kediri ku mbok nek mulih dhewe wong cedhak omah. Lah tak diterne wong liya bariku nyapa to sampean. Sopo? Sing Aku ngeterne sapa? numpak Grab bengi-bengi. Heh. Tak pane Mbak Angel kali sinten lho. Mau weneng ae to Mas. Lah aku tak delok kok guri kok. Gondrong iki sapa ben iki. Sapa iki? Sapa iki? Tibane aku ngerti wis Sapa iki? Lah iya sapa iki ya? Sik sapa ya wonge? kowe tak biyen biasmu kowe. Patrick. Wih GR lho GR. GR dalange. Saman ki kok saman iki kok ngono to? Kuwi jenenge sapa? cucukan tumbak iki ya kuwi. Tumbak cucukan. Nah, Kowe lambe turah kok pangga mok gawa to lambemu turah iki. sampeyan nek Mbok ora dikuak sitok to nek pancen turah iki. nek ora rumangsa iku aja nesu, aja nes to susu ngono ae kok. Nah, ngene iki. Ngene iki berarti aku apa? Wonge aja Lek mumuni nesu. piye? Lek mumuni Aja piye? nesu to. Susu. Nah, Aja nesu to. Mas ngono lho. Mas. rumasaku kok iki mapan ana bersih desa. Bersih desa. Ora usah ngomong nih susu ya. Bapak melih kepanggih kalih Mbak Angel. Loh, Angel di nggih. samping pesinden ugi menika termasuk dalang. Masa isa? Lho, pripun to sampean? Lah kok malah kowe ngerti? Lho, pripun lho. Aja-aja sing gawe ngeterne rambute dawa kowe. Kita Wah, potonganmu. Mula mboten nate ngeterne namung nyili cempala. Ora cetha ben ngaturke lelagon, Nggih. Rumasaku. Lelagon, Mbak. Terus gua aja lali. Mau ana sahabate Pak Lurah, sinten, Pak sinten? Bu Hajah Yekti. Baca Yekti. Mengko. selamat malam, Baca. Jendalu. Nggih, Jendalu. Baca Yekti menika piyayine. Gaisanan baca Yekti angger roh dagelane hawane kudu nyangoni. Potonganmu lho terus dalange ra disangoni kok ya. Nendi korek kupe, korekku nendi be. Kowe mesti lho kowe angger rene mesti nyolong korek lho iki. Nembang sing apik nduk buat warga masyarakat iki. Pelok ya. Pelok mawon. Menika lek upama kena krenteki penggaling ngoten napa nduk? Ning kene pundutane Napa niku? Lek slendro eneke podang kuning eneke. Wes Slendro diaturne Slendro. Napa podang kuning mawon? Menika mriki pundutan saking ngemplak ngampel papar Kediri Pak Slamet CS. Oh. Wah. Wayangan menika kala wau ndek siang nggih, wampun wonten nggih. Apa nih? Wayangan Mas Rendra sing asta nggih ndek siang. Mau Wisnu. Mas Wisnu lah nggih, Mas Rendra ya beduk nul pas puyang. Lah kowe iki jan rumasaku. Wong megur Marta Endo Jaya Klipat ki ya kowe kuwi. Wah ndek siang pah golek-golekan nang tiga enek lah turu nang gubuk. Rumasaku. No. Yo bawanono B. No. Najan wujute mung
peksi. Sing bawa kula napa sampean? Aku ki nyontoni example. Nyontone kaya adane cah belajaran. Belajaran. Kok wis anu ta, kowe prof ta? Lho kene iku dibutuhne wong akeh kok ya mesti apa-apa iso to. Kowe iki jaga kesehatan ya lek nganggo aku. Awakmu jaga sing apik kowe dibutuhne wong akeh. Rencana arep digantung. Enggak, arep dibeleh. Endak. Nah, tintingane lho. Kaya ora. Ora noni, iki ninting ni. Ayo ni no tak kon celentem. Ya gone Pak Gareng, iki sing paling alim kuwi Pur. Ya cuma wingi tok kilaf. Ora kilaf, malah alime ketok lek ndek ingi. Kancane bergas dheke sujud salat ngono lho. Kayak mari wayah wetone lho piye ora apa-apa. Ngepasi wetone Pas wetone. Kowe kupingmu ya krungu ta kaya. Ya. Nah, Ayo cekel-cekel, ayo. Mbok nyekel Tangane lho, judo. tangane lho, Mbok nyekel tangane judo iki. Dudu muhrim ya, dudu muhrim. sampean iku ngerti hukum panggung apa ora? Apa hukume panggung? Nek panggung tengen kotak iki sak mrene, iki weke dagelan karo pesinden. Oh, ngono. Nah, nek sampean kuwi urusane aja pesinden, sampean iku ngedepo debok. Iki Dadi- urusane dagelan. Oh ngono. Bebas sampean los-los sampean gocai bebas. Nek sampean pengen ning melu-melu aku tak ning kono, bayarane tak pake pisan. Potonganmu. Ah, gelem apa? Mumpung aku wis bon separo iki. Yo masak bon separo-separo. Yo. Nadyan wong waras sing kok nyekel debok. Lho. Ngene kok wong waras sih lho. Piye? Ya jilah wong gendeng to. Lah kok iso? Lah dicepai wong ayu-ayu nyapa kok madhep debok. Wong normale ngawasi iki, Pak, ora kok madhep debok. Apa sesuk kene diganti sindene kene? Alah malah meteng malah. Ora cetha ya. Iso. Ayo Be. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Jane suarane ya kaya buta, kemlelete ora umum. Ora sah ngrungokne gurem ceceker. Wong kuwi sing ra seneng kuwi ora kurang panyacat, wong sing seneng ora kurang pangalembono. Bener. Wis anggepen kuwi kaya kucing sing kerah. Kucing kerah. Nah. Oke. Sik to, Angel iki, Angel kowe mbolon ndi to, Nduk kowe? Lho, Masa bola sing menang kok, Pak. anggap apa tapi kayak kucing kerah. Heeh lho. Pantesan omahku kan gereh mateng tungul. Sapa kuwi? Kucing. Ya iki sing diarani kucing gareng ya iki. Garong. Wis tanggo mulih kowe sesuk tak cegat ning kidul kono kowe. Ya apa aku ora mulih arep dicegat. Rumah Wong aku sok main ning kene neh. Aku ro mobilmu tak gembos tak ilaki bane. Wah, ngenyek ngebis Pak mobil. Kowe ngebis ora lagi? mampu kowe. Ya. Pagawe talining pronto. Iya, mau enak dadi dagelan iki semua. Kawanan Mas, ora delok Dalang apa? Diajeng ayo duduk ning gone taman. Wong kuwi asline arepe nularne gudik lho. Loh, diajeng Angel. Nggih. Tak sawang kok ono reca kang apike kaya ngene. Ayo coba dicaketi re diajeng iya. Nyuwun pangapunten recane badhe numpak endas. Reca iso omong. Kowe tau roh reca sing kedadian Candi Sewu kae ora? Nggih, anu lakon. Kae dumadine saka sapa? Roro anu to? Roro Janggrung, Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Kae saur iki iso omong ora? Saged. Lah iya, reca ki berarti iso omong ora? Saged. Ora iso, ngono lho. Lah iya ora iso. Yo judek ta gitu. Be. Ayo Be. Halus manis nyang Pangapunten Dara. Dara. Apa? Ketawisipun wak recanipun cetipun kirang anu. Elek. Walah ra omong ket mau. Anu iki ana sing grupe tak lime matane sik. Deangkrek rumah aku wong tuwa arep mok nggih alat tak soamruk kancamu aku arep mok telur ngiraiku. Mbok sekali tempo Banyol ki mbok golek bahan awake dhewe. Nek pancen kowe kendel tenan mbok yo tetesono motomu anggih Alteco. Ben lucu. Rencana Kok dadak badhe netesi motone kancane iki lho. karet gelang rencana. Karet gelang dibong terus tetes nom mripat ngeten iki. Nah ngono. Wong kuwi nek
sok-sok kuwi awane kok kudu nesu kuwi biasane duwite wis entek. Ya, aja ora usah gumun ya. Kaya aku karo Yuda iki ora mungkin nesu ya. Awake dhewe sik durung alos. Pak Joni bolo dhewe. Dhewe kok. Ditenono sok kapan ya tanggal pira ya aku lunga karo kowe. Alah tak batale sesuk. Ditenono adoh parang ya kuwi awake dhewe jandon aku. Rumahku. Lunga ning Sumatera kapan awake dhewe? Pokok bulan ngarep iki pokoke. Titenono tak ilangi sikilmu sitok. Kowe ning pesawat ben ingkling terus kowe. Ngancam dek. Ngancam. Maka Dok, ganti sampean. Ganti sampean Dok, sampean. Aja gelem. Wong lanang bawa asine ra iso ngentekne nduk iki asine. Alus ya Dok. Alus manis tur merah. Modele kaya plonto kayak alus. Ati. Mriko Pak sing dereng, mriko pojokan. Bayu krupuke masalah. Ya gede-gede Mas ya. Heeh. Mergo ge nutupi daginge sing cilik-cilik. Pecel kok daging gitu. Dagelan keluwen ya ngono kuwi. Nek konsumsi liwat ya diwaloki. Asine luwe kowe iki. Kula pecele sithik mawon mungkin. Upama kelakon aku sesandingan karo awakmu, kowe njaluk apa bakal tak turuti diajeng. Ha iya. Pun ingsun kuwi salah sawidak. Pun kakangku salah sawijining nalendra. Kang berbudi bawalaksana apa bakal tak pinangkani diajeng. Iya. Sindene kan mbok ditekek lah. Awak ketoprak apik-apik kok. Nah, sineksenan bumi langit yen kakang kuwi wong kang sugih, sugih bondo, sugih bandu. Yen kowe pengen bandusa, jekuken ning kono diajeng. Bondo bandu kok bandusa nggih ngadahi kowe sajake kesusu apa piye to? Kon golekne bandusa iki. Mati kuwi ora nunggu enom, ora kok ngenteni sampe tuwa. Betul. Sok-soki aku enom sampean tuwa, aku sing mati ya durung karuan. Sampean tuwa, aku enom, sampean sing mati sik ya durung karuan. Titenono. Sampean karo aku, sok ben sing mati dhisiki pur, ya Pur ya. Nah, apa to iki? Ora melok-melok barang mbok katune. Dadi bangane ngono. Wong cah loro iki lek jejer ya kaya lato-lato kembar ngono. Lah kok lok-lokan ngono. Bocah rupane kaya nakula karo nang kidul kok. Mas aku. Mangga Dok, sampean meleh. Wis suwe Nduk, ayo. Wis suwe. Wis suwe kula. Alah. Besar golek utilan kenur. Among ge apa? Lu mancing. Golek isi poda. Dalang bengi kok disuguh ndok toh. Terima kasih. Rupane ayu, suarane apik lah tenan enom. Tenan degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge yo sing ra pengin ngethok, lencir kuning merak ati sapa wonge yo sing ra pengin nyipok. Tuwi Pak benane. Puk. Katut sauntune. Jane sapa? Ngono kuwi diarani tembunge ora bosok kok. Anak muda. Anak muda biasa, Pak. Kowe muda lho. Loh, bercinta itu harus dengan cipokan. Oke, mudah-mudahan kamu. Padahal TB lo 6 tahun setengah gak sikatan. Wendane ning untul lak kau wentel. Iku dikerek ning roti kaya bluben. Mas aku Ibu Yoga seneng ya Yoga. Semangat. Bener kuwi? Nggih. Ya. Ibu bunga ing atiku. Ibu bunga yang atiku.
nyanding bisa kowe marai kowe iki aja rono lho kono kan lho cedak uber kenal tak titeni leno pangendamu sabetake Siti Bandolo ambiar wandamu salahe cedak karo ta kowe iki pelawak apa cakil to jane sumbarmu kaya buta cakil model tak ingete dene bengok mesti ketok nyanding bisa entang nyanding bisa lah dalah oh tong tundang entekno ki engko di apa mudune ning sampah nyanding bisa ya ayo terus nduk nyanding bisa nyanding bisa kuwi jane mikmu piye to dung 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 tambah ini bisa nyakil lho nyakil Pak piye to anak bayi jim kok udang Janaka, ra apa-apa lho dadi Janaka. Janaka. anu cakil idonono nduk Tadet. Wes, janakane wedi lho. Ketok cakile kok nafsu ngono. Cakil kok ngono ki lho. Ya ora cakil nek kuwi. Helme sapa iki? Nyangkrek. Nyapa? Ora diumbah pirang taun iki lho. Ora cetha. Esuk awan ning omah wis ora krasaan. Wah. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini kepuh istimewa. Istimewa, Pak. No tembange ya Jogja istimewa. Jogja istimewa menyesuaikan dengan situasi Ayo, kondisi. Jogja ki saka tembung jujuk saja. Jujuk. Pancen istimewa lho. Betul. Jogja wing jujuk saja. Betul. Kepuh kuwi pancen ampuh. Nah, ngono. Mulane Jogja kuwi kok istimewa niku kan terkenal sebagai plat nomornya kan AB, Pak. Lho, kowe kok yo ngapalne teko plat nomor barang to? Loh, sesuai dengan Jogja istimewa. AB ki saka tembung Karena istimewanya itu AB adat budayanya. oh, enek kepanjangan. Ada maksudnya. Jadi nek AB kuwi Adat budaya. mulane plat Jogja plate AB. Lah Kediri platnya kok AG. AG mergo akeh gunung. Oh. Contoh Gunung Kelut. Oh iya. Terus Gunung Batok akeh, Pak. Oh, hebat. Oh, iya, Surabaya plate kok L. Kan cedak laut. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut. Mulane Surabaya plat nomere L. Jakarta kok B. Kan sering banjir. Oh iya ya Mas. Oh, kabeh ki enek hubungane. Ada istilahnya Pak niku sejarahnya wonten. Ponorogo sekarang nyapa Ponorogo plate kok AE. Kan daerah Reok, Mas. Apa Riok kok hubungane? AE lho. Reok nek senggak piye? AE. Tumon Reok senggak B O. Ora tahu, Pak. Nek AE niku Gotak gatik matuk Mas. AE ki saka tembung senggak kuwi. senggak niku wau. Ha nek to ganjel. Niku KT. Apa kuwi? Kok kate? Lah to ganjel. Kalimantan, Pak niku. Luar biasa niki. Iya. Niki mapan wonten dalemipun. Lho, Pak Lurah.
Bapak Joni. Pak Joni. Wah hebat Pak Joni luar Sik biasa. timur ning Bergas. Timur Bergas, Heeh. anteng meneng ya Mas TB. Tenan lembah manah ora tau rasan-rasan meneng saking menenge lho wargane ra ngerti utange Pak Joni piro. Alah, Itu engko tak sampluk rumah saku kok ngurusi utange Pak Lurah. Utange wong bareng Utang budi. Ya. utang budi Pak. Utang itu bukan duit tapi janji yang belum terwujud, yang belum terlaksana. Gitu loh Pak. Ning samula penjane mesti Mesti tatak-tatak. diwujudkan pada malam hari ini. Ngerawuh ning Mas Rudi Gareng komplit sak Komplit. cakra budaya. Iki tegese apa kuwi danyang wis ra nagih hutang, wali wis ra nagih janji. Nah. Keluar beliau anggene ngasto kepala desa. Betul Mas. Apa meneh wargane sampean pirsani Mas Gareng. Lah, kaya ngono. Lumpuk sakmene akeh. Tenan Mas. Pengumuman niki pengumuman untuk ibu-ibu atos-atos nggih nek lungguh ampun dodok. Banyak apa? Aku nek dileboni kodhok pra Oh iki cengengesan rumah saku kok iso. Alhamdulillah. Yang dinamakan luar biasa kaya ngene iki. Piye Mas? Guyub rukun para warga niki patut dicontoh utawa tinulat wonten ing daerah lain. lah. Sok kalau mangsane ning daerah liya ning desa liya Mas TB. Heeh. Karo tangga wi gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tapi nek masyarakat kepuh hebat, kabeh manunggal dadi siji, kabeh guyub rukun. Nek desa liya piye Mas? Desa liya iki tanggane tuku gelang lho, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine bingung. Tanggane tuku mangkok iki atine gondok. Tanggane tuku ceret lho mencret. Setun. Saking merine. Meri karo kemilikane tangga, tapi masyarakat kene hebat. Wah, Mas. tenan Mas, aku nyekseni. Hmm. Kok iki awake dhewe mung iso ndedonga. Betul. Muga-muga desa Kepo anggone nganakno adicara bersih desa. Muga-muga wargane sehat walafiat. Amin. Sing duwe penyakit ilang. Penyakite, Sing duwe lara ngelu ilang. ngelune, Sing duwe lara panas ilang. panase. Sing duwe lara mata ilang. Lah dalah iki kok iso ilang penyakite. Penyakite. Mas aku. Bersih desa niku hebat lho Mas. Lah iya no kok ya. Wonten anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada Iman. iman. Piye supaya desane iki ketok resik, kuwi kudu dikapakno Mas TB. Didol. Dadi lemari, TV, sepeda motor. Ora ngono. Kowe lek mangan aja entan-entan. Dipangan tah ora tau dimasak. Lah ben resik lho Pak. Nggih. Ane yo digenake to, Bersih disaring. desa kuwi Ngono. nek tata lair, awake dhewe tata lair dilihat secara penglihatan mata. Lahiriah. Kuwi ngresik-ngresik apa kuwi jenenge Lingkungan. lingkungan. Suket-suket sing anu dijabuti, wit-witan sing rembayung dibabati supaya desane katon asri. Oh, cara diilangi sukertone Mas ya. Diilangi sukertone supaya ora ana suker sakit. Nah. Mulane dikumpulne kabeh para warga desa, iki dikongkon apa, iki ngono tirakatan sinambi ndonga. Wah, Piye to kuwi setahun pisan ngeten Lho iki. iya no. Setahun pisan ngenekne bersih desa, iki ibarate kaya reuni. Lho, sing maune ora ketemu dadi ketemu ngobrol omong-omongan, sing daleme adoh iso nyedak ketemu karo tanggane ngobrol omong-omongan. Omong-omongan. Termasuk reuni. Reone kayak cah sekolah wae. Lho, reuni ki ora cah sekolah tok, wong sepuh-sepuh yo perlu reuni. Reone iku tegese apa? Reoni, re kuwi kembali, uni kuwi omong-omongan. Balik omong-omongan jenenge reuni. Oh, nek re iku kembali to. Re kembali, Nek reformasi. re kembali formasi tatanan, kembali kepada tatanan yang lebih baik namanya reformasi. Reboisasi. Re kembali boisasi penghijauan, artinya penghijauan kembali noto desane supaya desane katon ijo royo-royo dengan reboisasi menanam pohon. Republik. Re kembali publik, masyarakat kedaulatan tertinggi adalah di tangan rakyat. Republik. Remason. Alah ki apa to kok iso tekan Bajare re kembali. Remason. Kuwi mesti enek artine kuwi. Re kembali mason ki panas. Terus Nek ora percaya nek balik matamu ceken remason lak panas kowe. kowe nesu terus. Ora nesu piye? Sing tak karepke mau lho nek Sukertone dilangi kuwi ibarate kaya bayi sing lagi lahir ke Mas ya. Betul.
Nek wis sukertone ilang, regete ilang, akhirnya dadi resik, akhirnya dadi suci. Apakah artinya suci? Susune sak panci. Alah. Kowe iki rumah saku mesti Mate sukertone sak panci. angger teko kowe mesti blendes lho. Blendes mesti. Sukertone Pak Sukertone. Rumah saku. Diilangi ibaratnya kaya bayi sing lagi lahir kulu mauludin yuladul alal fitrah, ibaratnya kaya bayi sing lahir dalam keadaan bersih, suci utawa fitrah. Nah, ngono lho. Ora pengalaman kowe. Pucet kowe lek ngomong Pucet kowe ngomong ngene iki. Lah sebabe apa bayi lahir? Kok mesti tangane gegem. Lah nek tangane begar ya dalane mboke suwek kabeh to Mas. Aduh. Lah gegem mesti jahitan pitu pamene begar. Sing dikarepne ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi piye? Sebab apa bayi lahir tangane gegem kae ngono gambarne sipate menungso. Ibarate donya ki arek digegem, donya ki arek diepehi dhewe, kuwi sipate menungso. Pembegar dalane mboke rusak iki ora. Aku ora ngerti lho. Lah sebabe apa bayi lahir cenger kok mesti metu rambute. Nah, Lah ning jero weteng ra ono tukang cukur. Kuwi munggo ana nek direbonding dawane metune kaya iki lho. Mau metu langsung potongamu. Ora ngono sing dikarepne ora ngono. Aku ora ngerti. Kok iso tukang cukur ning jero weteng Sebab apa bayi lahir kok metu rambutnya sebab Nah. itu gen keturunan antara ayah dan ibu menjadi satu akhirnya memunculkan sebuah rambut ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ngemot barang sing tumata, kuping kaku tur jepiping, grana segre wis ana, cangkem dicancang supaya mingkem, janggut dijanjang supaya manggut. Tangan basane asta, tangan tengen ge mangan sego, Tangan kiwa ge ngrayangi guwa. Guwa yuyu Mas, guwa yuyu mangan. cengengesan terus. Kowe ki angger teko kowe iki mesti cengengesan. Basane api-api ya. Mulane bayi supaya bayine iki dadi putra sing soleh, putra sing hebat kaya panjenengane Pak Joni, lahir cenger, kuwi langsung diadani kuping tengen, dikomati kuping kiwa. Oh, ngono. Anakmu ya mbok ngenokne. Ora. Begitu lahir langsung tak sikep parat murang tol. Lah nyang apa? Nah, urung wayahe pengen duwe anak metu dhewe, Pak. Wah, kowe iki jar rumah saku kudune Ora ya bersyukur cengengesan, to. bersyukur anak itu adalah amanah. Betul. Anak iki anugerah. Apa meneh niki wulane Mas nggih? Heeh. Wulan apa jajal? Juli. Sura kok Sura Jawane iku lho. Saiki Juli, Pak. Iya bener. Maksudnya ki wulane wulan Muharram nek piye Islam ngarani, nek wong Jawa ngarani wulan Sura. Sura iki apa, Mas? Wayahe ngumbah gaman to. Piye to kowe iki? Oh, nek gagaman ya wis. Kula keris sampun kula umbah. Oh ngono. Sampean Aku ya wis tak umbah. keris wis tak umbah. Aku keris ki ya wis tak umbah Mbok umbah ning ndi? ning Dang Sewu. Iki ngumbah keris sing endi? Iki lho keris sing endi neh to kowe iki? Kowe mudeng karo jenenge Pusaka. keris. Paham pusaka apa ora kowe iki? Duwe aku pusaka. Nek jenenge ngumbah keris ki nang gone empu sing paham karo pusaka nang gone. Sing kulino marangi ngono lho. Ning gone Dang Sewu ora trimo empu, Mas. Nyapa? Tapi empuk banget lho. Kok sampean ora tau rono? Wah, kowe iki mesti iki lho iki. angger teko kowe iki mesti selengekan lho Mesti kowe iki. celeparake mesti Sampeyan ora percaya lewat Dang Sewu karo dadapan. Kuwi wah tenan, Pak. Cah itu rambutnya dawa-dawa. Aku liwati sapa e? Piye nek nyapa? Mas Tanjung Perak kapal layar. Apa wi? Monggo pinarak barange anyar. Edana. Balesem Aku terus tak bales to. piye? Tuku duku katutan mauni. Apa wi? Mangke kula mriku kalih Pak Joni. Pak Lurah mau gawa-gawa tak Pak suwang. Joni turut Dang Sewu marani Pak mbokmu Lurah lho ngomong. piye? Menehi pencerahan bahwa di Kabupaten Kediri itu sekarang bebas dari yang namanya prostitusi komplek dan lokalisasi. Wah, rono iki pencerahan. Kediri bebas dari prostitusi komplek dan lokalisasi. Betul, mergo saiki zamane online kuwi luwih cepet. Cengengesan iki kok rumangsaku kok Kediri hebat. Wah, aku roh jenenge TB iki roh. Apa? Telek bebek. Ora, tembunge bosok. Rumah saku. Lah apa kowe iki omong apa kowe mau? OTB tembunge bosok iki. Lah kok terus online barang iki lho. Ngaten lho, Pak. Saya niki tak jelas nih. Blangkonmu aja mbok copot ibuke ngrasani lho. Piye? Ndasmu kaya bluluk lho. Sing di sing ngomong. Oleh jilbab coklat lho ngarep dhewe. Kok cengengesan rumangsaku. Sampean ketemu aku lagi pisan iki lho. Ngelokne sak penake. Ngelokne sak
penake dhewe iki ngono ra bluluk. Apa, Mas? Lato-lato ngerti ora? Masa Oleh kek suawat. apa sirai wong tak suampluk pisan masaku alat ya Bang. kowe iki jak Tur wulan sura nuwun sewu Mas Rudi. Ki wulan sura ki wulan sing cocok kanggo tarekat utawa cocok kanggo tirakat. Kok iso Mas? Loh, banyak kejadian terjadi di bulan Muharram. Lho iya no. Kejadian hebat, kejadian luar biasa, kejadian sing istimewa. Ning ulan sura Wulan sura apa wae Mas contone? Nabi Musa terbebas selamat saka kejarane tentara Fir'aun itu pada tanggal 10 Muharram 10 Asyura. Kuwi ya sura. Nah, Terus apa neh Mas? Nabi Ibrahim selamat saka kobaran geni sing menyala-nyala kuwi tanggal 10 Muharram selamat. Sapa neh Mas? Nabi Yunus terbebas saka cengkramane ikan paus Dadi kuwi ya metu saka kok ikan tanggal paus. 10 Muharram. Kula terbebas saking kejaran BRI kalih Mekar niku nggih ulan sura, Pak. Kok iso lho. Aku nek sura iki BRI itu ra apa-apa, Mekar Mas berminggu e. Terus hubungane kowe karo para nabi ki apa? Lho, lha iki keistimewaan Iki omong iki nabi Iki tok. para nabi kowe iki. Lho aku termasuk Pak kuwi wali. Kowe iki Edan. bapakmu kok iso wali iki lho. Saestu, Pak. Wali songo. Walidi. Dadi Jeneng Walidi lho. Jeneng wong. Kuwi jenenge. Lah iya wali. Tapi nek kula percaya Pak Lek niki lho kula percaya. Apa? Piyayi pinunjul. Lho masa Pak Lek sunan lho. lho Ning edan lho seksine, Pak. termasuk tunggali Sunan Kalijaga, Senes, Sunan Senes, Bonang, Senes. Sunan Geseng. Ah mboten. Lah sapa? Sunandir Pak ini. Sunandir Pak Lekunes nomor 1 Sunanto lho. Kok cengengesan iki kok sowan ning Kepuh Mas TB. Ya. Apa yang kamu berikan paling tidak doa untuk warga masyarakat Kepuh. Wah, niki kula tak namung mboten saged maringi napa-napa Pak Bu. Kula niki namung ngemutke bahwa panjenengan teng niki ngadakno acara bersih desa niki kan minangka ngucapke rasa syukur. Betul, syukur. Awit wis diparingi kenikmatan kathah kalih Gusti Allah. Cocok. Merga panjenengan menika netepi darmanipun urip. Lah, saiki aku takon Mas. Ya, siap. Sampeyan ngerti apa ora urip kuwi apa? Urip ya kuwi mlebu metune napas utawa sing diarani ambekan. Bajra Hirawana. Ya Hirawana kuwi lho. Apa kok Rahwana mriki apa ta? Bajra Hirawana. Kuwi apa bojo Rahwana ra ngerti kene iki. Dadi urip kuwi Ambekan. dadi kabeh wong urip mesti Ambekan. cah cilik ya ngerti nek urip kuwi ambekan. Lha kudune. Nek rasa jenteno, ngarep mburi. Oh, masane jenteno.